Mas aku iki sing dipakne ekstrim-ekstrim ya. Ya iya to. Wong-wong mangane ula. Nyambe rasa ngerbelas adiwe tugeran meto triplek. Wong-wong sambil mercon barang. Kono mercon kene sesdor. Panggah kalah rawe dhewe ya. Nikmati ya beda. Kono iwak ula, ya to. Kene delok Apa kuwi? iwak leto iki. Dipangan urung beraksi wis lemes dhisik. Ngene mengasine crispy lho, Mbok. Kira ki mengasine crispy kok malah dadi leto. Lha mbok brujuk banyu semen. Jan ngene otot kawat balung besi he. Anak elek kuat jenenge Heri.